Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi sama channelnya Nining Kri Kri Kri. Lagi acarane arep ngemaki terong dulu. Terong karo lombok enak ra? Lombok enak ra? Yang minyak. Minyak. Jangan lepak. Kae nak blone. Gak. Sing gede-gede ae, Pak. Koe kolor. Kolor wae. Ono gambet. Gak. Cek dulu. Iki diusahakan apa terbulat namanya? Penghijauan namanya apa? Ini nampak tua. Iya ora apa-apa. Kulane gede-gede. Pak sing gede-gede ae, sing cilik ben iso gede nek. Iki senengane. Iki lho akeh golongan ngene. Iki sak rowono. Apa nek ngarani ngono penghijauan? Tanaman apa? Tanaman alah, apa to nek ngarani? Hidroponik. Yo ora to. Tanaman penuh sayur. Nah, ngene iki dioseng boloke, kok dioseng ya enak. Terus digoreng, disambeli ngono ya enak. Itu wis cek cilik ya. Cek akeh bolo. Ya wingi apa purat? Untuk sak ngene lho. Lho. Entak. Tak mesti. Dong telane apa ya? Yang lepak. Tutuke tok. Ceklek ngono. Iya. Sak meneh. Dhuwure sana. Iya. Arep cek bobor biasanya cek bobor disanteni. Ngono. Jadi serasa tuku sayur ning kene iki. Ora soke. Ya mau aku mbah-mbah diceluk. Kon ngemaki terong. Dhuwur ya. Wis kowe engko tak won. Oke. Lombok enak ta? Nggih. Lombok itu arek sitok to. Dalake lho. Apa? Apa? Lombok. Padahal akeh lho bololeh nandur ki 6 lho. Kebebel 6 iki. Kebebel apa awatan. Ki enak wis. Yo naik. Aja mbok. Lho, kok katene? Lah iki tak sepilno lho. Entuke sakmene mbiyen iki urung kabeh. Iki disayur bobor enak. Di bumbu gule. Lah iki teronge tok sak timbul iki lho. Nah, ke mamiku langsung eksekusi. Lah iki keniker yo enak lho, nom-nom nek biasanya aku seneng tak nggo lalap kuwi pucuke tok iki. Dadi pucuke sing nom ki dienggo lalap mentah enak kuwi. Ngono. Ku seneng lalapan.
Iki ayam bolo ning ngene iki. Lah iki sing tak maksud sedek iki bolo. Dadi AC buatan alami ngono. Kuwi carane disiram air saka selang. Akhirnya terus iso dingin. Ngono. Palawija maksudku meng tanaman palawija. Palawija ki jadi sayur-sayuran bolo. Lah iki Deluk Engkas ngundang ngevlog ning sawah. Apa wi? Gawe winih pari terus tandur wingko ya wis wayahe vlog ning sawah bolo. Soale wis open-open sawah bar iki. Karep mbok kulup engko to. Ora lang pegak nepo. Cik endi tepo wis entek kok cik. Hah? Kulup entek. Lah kulup entek ndek bengi kok. Tak sopilno anu. Kandange bolo. Ki tambah populasi 10.000. Iki umur pira, Pak? Umur 20. Ngono jarene Pak Wit nganu. Wis teko pitikmu. Lah wong pitike wis dikek ning isor dhuwur lho Pak Wit. Iki lho. Wis gede-gede nek bobot 7-an nek. 8-an bolo. Umur 20 hari biasanya panen 30 hari. 35 hari. 16 kae 8-an. Iki pakane sak-sakan kok ngene iki ketoke wayahe teko ngo. Biasane atas toke pirang sak. Atas toke pirang sak. Urung bawah lagi anu markase bapakku. Markase jan unik diweni kasibot iki lho. Kipas angin ready. Jan kasur yo ready. Lah pila pacare ning kono kaya mbablas e to. Lah ke Bang Rokim bolo mengantar makanan. Endi to? Ora anak kok. Mengantar nasi. Di sini ada anu bolo. Ada program setiap lansia diberi nasi pagi sore. 2 kilo mati kilo. Mati 1. Kayak obat-obatane. Oke. Golek anake paling. Lah nek ucul. Iki kenikire bolo. Panase jenter iki. Cocok dienggo mbah-mbah. Kumbanku tak kok mambune ndak umum. Wis 3 dina. Ya gak apa-apa kok terus dibotak. Dadi cem-ceman. Wis pulang ayo kita anu. Sen cuciku ketoke wis mandek. Nyeker bolo nyeker lho. Iki rumahnya gak jauh dari kandang ora jauh. Jadi dari kandang iki cedhak. Dadi bapakku cara ngecek-ngecek ki penak ngono. Lah apa ki? Ning kono ya dipasangi alarm bolo. Jadi ketika mati listrik, alarm ki bunyi. Jadi pas awak dhewe gak anu pas ning omah, pas gak ning kandang kok listrik mati, wi alarm bunyi ngono. 2 bal kan nyapa to jane? Stoke ning kono iki. Masa njaluk kawin wisan? Lah ndi to sitoke? Sitoke.
Piye to wis dia anake diglendang kuwi lho, Mak? Ayo ndelok cuciane. Cucian kapung panas lho, kapung panas. Jadi aku mbah-mbah pong panas. Nek enek panas bingung gitu loh. Nah, sekian vlog hari ini. Saya akhiri, semoga kalian yang mengikuti vlog ini ning keseharian ini ning semoga diberi kesehatan, diberi kelancaran rezeki atau pokoknya intinya sehat terus. Amin ya rabbal alamin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.